Kandel ya iki. Heeh, kuandel. Kandel pol bapakmu. Lek cokel tak kei 5 dhewe, Lek. Ya termasuk iki akeh-akeh menembak. Mene. Loro ae wis kok. Walah wis bene siseno iki. Oke, Yo Kang tak pilih yang gede. Sampeyan tak kei sitok ae yo. Ya sendalku yo sitok. Ya ning gede. Sitok-sitok wae wis ora. Super iki. Anu wong aku wis dhewe yo anu kapan. Kang tak tambahi sing dua lu gelem Kang. Ya engko ibunen sesuk iki mateng. Ayah. Ya mesakne sitok kok Anjan. Ayah. Iki mah enak. Dalu iki pisan kok isten. Sitok apa-apa aku gur. Cara anu kaya mau mateng sampe. Kaya mau rupane kok senggole urut senggole cedok. Mbak Ijah karo Mbok Timun. Terima Lah kon kok Naila. Kamu kok ngosok. Ya iki nggone wae. Gandul. Mbak Ijah sak kena terus karo kuwi kok nggon Mbok Timun ya. Kok grandul ya anu kudune iki duwe anu kae kok angel kuwi gawe. Marai dulure bebecel akeh nek tak kei loro-loro ora cuman Mas Domeri. Gawe contong-contong wae. Tak kei sitok-sitok ae. Rawat. Piro sembuk piro. Aku sing penting ngene. Apa? Candi yo. Ya kok ngerti iki kok koyo ngono berarti obatnya kuat, rabuke kuat iki. Ora diobat. Dasar yo nasibe yo. Alhamdulillah. Nasibe elek iki ora buah. Kek terus ni Naila ndak. Bisa nggawe iso ra? Bisa. Obat godhong ini lah mudah lho, mudah macam lho ya nek. Heeh, terus buat timun padha wae. Tak ora ya perlu. Mulur tak ngomong kok. Mulur tak perlu. Oh, yang di barang ya ora kuat iki kok. Dipindah kabeh iki. Pokoke iki aja meri, bapakku tunggalku tak kek kacek. Yo iya. Soale tunggal bapak cel akeh. Bapakmu ki termasuk enek kowe iki nek ora enek bapakmu ora dadi. Lah padha ae bapak cel ya ora enek. Mboke ya ora dadi rene. Yo kan termasuk iki termasuk kuwi iki Isik turunan iki. iya turunan wong Jogja. Jajal hitungan Mas, tunggalmu Mas. Loro. Tapi iki pinter kok Yuna milihne sing bodi kecil. Dene. Dilarik kok tadi yang ngurut mereka wis. Itu bapak ya. Suka apa ya? Kabeh yo. Liwatan lho. Masih ngomong kayak mau lho. Teman-teman, ini bukannya rusak ya, ini kendalon yang meletek. Lah iki engko tak imbu tak maem dhewe pengen. Sesuk wis kena. Iki sempuk iki, Yun. Iki sesuk mateng. Senggol iki. Mau rong tak etung iki tunggale. Pirane pirang biji? Oh, engko sing kaya yusarter nih tambah ya. Tuwek, Pirang biji kuwi? Apa nih? Kabeh lho. Ora tak hitung. Kalau ons Melayu kok. Wong ngitung. Alah wis pokoknya setengah kintal meh iki. Hampir setengah kintal. Soalnya dihitung sitok-sitoke nek sang on, 8 on, bisa lho nek 50 biji berapa nek setengah kintal. Hampir. Enak 50. Soalnya aku ngene wae ora kuat ngomong. Entar rezeki nomplok. Terima kasih. Yuna mau wis kanggonamu to? Baru kayak alpukat langsung untuk gedang lho teman-teman. Orang mengharap imbalan kok sing kuasa ngekeki rezeki gede iki. Makasih ya lah. Siki lanjut ya. Lanjut noto. Masa harus tak tinggal. Ya. Ini udah tak tali, tak adai, sitok-sitok sing anu yo sing nom-nom. Sing tuwek-tuwek kaya Yusarti sak kei loro-loro. Ini cukup. Iki kakung karo siwa kumburi. Mbak No karo mboke. Dan ini tetangga saya masih ada 2 orang yang belum saya kasih.
Oke, alhamdulillah ini saya masih nyisain segini. Ini yang mau saya imbu ya teman-teman. Alhamdulillah ini masih ada sisa juga, nanti kalau ada yang belum kebagian. Sembilan atau lagi? Jam 11 loh. Ora ya, ngeter-ngeternya kamu harus bisa. Wes yang penting iki tak toto tak ndung kalau mau wis mabur wis diteker dulu. Oke, terima kasih banyak. Cukup banget ya teman-teman. Kayak ngene wis senenge pol banggane pol. Wis ki aku nge semene ya. Sak keranjangku biasa panen-panen itu. Mantap. Ini salembrot sama Kang Adi nggak kebagian, namanya aduh soalnya. Kirim ini teko kono blotong. Teman-teman iki bar pulang yasinan terus wis ganti kostum kayak bablas bagi-bagi ya. Wis yo ikuti terus videonya. Ya iki wis tak bunteli siap delivery. Tadi saya lanjutkan waktu siang tadi keburu yasinan jadi nggak bisa ya. Wis saiki wis enek waktu, mari kita jalan. Tak ngajak Yuna ngene ngarep kayak tak kon baturi. Cinda ayah kawanan skuternya nggak apa-apa. Engko bablas nyawi barang. Iso nggak ora? Alah gelemen kesel tinggal ngomahe. Temenin mama. Ki sik rada padang ya isik padang jam habis ngasar. Ya ora apa-apa ning ngemper. Andi U30. Nyan enak kawan. Elah setitik-setitik men Kambon. Ya Allah, Dine, terima kasih. Sama-sama. Iki bablas nih Sarni. Terus ngidul-ngidul terus kok kari dhewe nek aku ngarep Mbak No. Aku masang ngetekne ya. Dek nari ning mburi. Ya kuwi kan Mbak Lila. Bagian kaya apa? Kon ngimbu ya? Ya, sama-sama. Kita bablas, ngidul-ngidul. Ngendi Dan? Alpukat. Sama. Kayak ngene mbok disutris kean. Yuna seneng nek jak bagi-bagi ini. Nek tuh daster dong, tukang gawe daster kayak daster loh. Alpukat panen siger. Heeh. Ngendi lho Bite? Kono kula omah. Masyaallah. Karo Mbah anu Sopiah wi. Sama ngene kita tak terne kemo. Panen mau pirang biji. Mbah akeh. Dia pecilik. Wite semono kae. Buri ngesanding Kulon omah. Kulon kandang. matur nuwun Ya, padha-padha. Disanggane patang dina ta. Iya, tak terus. Pirang tahun tak menawa terus panen semene. Gitar mangkat lunga. Oh ya wis Patang tahunan paling lebih. Wis uwah pindho lho, Mbak, sing dhisik gur agek uwah 9. Gek iki wae oke. Heeh, ya wis tak terus ya, padha-padha. Iki mau nggone Bibi Yanti mbok dekatinem. Lho Yun, mana yang satu Yun? Oh itu pas. Wes tak ceraki kok ngomah dadi pas. Tuwek ngantek do gogrok kok. Ini tunggal-tunggale Bapak Rizal. Nek ora wong. Bi ngono. Yanti. Medhuk wae. Nek ora nek cantol nglawang ngono. Lah ben rata. Ya sama-sama. Nek ora jeri. Engko nggone jeri ya tak dok kono men jiko. Ngene tas nih. Turu paling dek. Lima tak tekne. Yuna. Iki nganu ya. Iki sing sitok teke jeri. Oh lagu yo. Kene. panen
Oh, kuwi engko sing sitok kena jari. Heeh, imbunen, kok nek wis mateng kan. Sama-sama. Terima kasih. Sama-sama. Iki arep gerek piro iki? Bu, terahno. Lah iya. Iki panen perdana. Anu sing dhisik gur panen songo gek ora tak ndum to. Wonge anu matenge ra bareng. Gek iki mau ndelalah bareng tuweke iso dindum, ra ketang sitok-sitok. Iya. Iya ya, setelah iki urung rampung ya. Ndak kuwi lho wonge. Nya, tak kei. Ngopo kuwi iki? Oh, saking telatene. Saiki ben keratan. Mak mentah ge opek. Padha. Tinggo buan. Kok rame men iki. Iya, panase kaya ngene senenge pol iki. Songgo ora Yun? Enggak iso iki. Heh? Aku. Ya Allah ngengkel abot. Awas. Iya, aku ora kelingan iya mau berundung anu ya. Wih, loro YouTube ki sing liyane kowe. Ya men berkah barokah ya. Iya, siap tenan. Tuwek keklek wong antek do gogrok kok. Tuwek kae kelewat. Lah yang antek do gogrok lho. Kuwi sing tak buntel dhewe kuwi YouTube ki. Kon nggawa balik kon ngimbu dhewe. Mimi, hak kan jero. Pokoke kon ngimbu dhewe doan. Lah engko nek tak imbu dhewe ya nek nganu. Ora tak entekne malah. Legi yo ya mbiyen yo. Yen dijajal nek sak mbuh iki mbuh. Mbuh, tapi kok gede-gede nur oke ya. Tak kira iki gur ngesor tok ya tak dedeki iki gede dhewe aku. Lah bahasan medhuk ki gede kabeh. Kuwi sing Kowe nek pirang biji kuwi? oke. Kabeh rata kok. Ya enak paling. Mun aku kae. Gek sing ning dhuwur lho ijik nganu. Gelem nyegal. Ya Allah, panganan. Leme dhewe ki Bene. dol kene ya go dindum-dindume go rata dulure kae. Gonamu ora iso bareng kok tuweke. Nek iki iso bareng. Ijik. Kolom kae kita ya cara uang 30 sing dicolong wong 15 gara 15 ngono kae. Tapi nganu, kayak mau nek umpama enggak tak ndang tak unduh entek gogrok. Soalnya nek wis ndalu dicucuki nganu. Codot. Sing pecah kayak mau enek papat kok. Enek sing pecah bisa. Papat. Gek gede. Tibake dhuwur pundi. Jan lek cokel handal tenan. Dek tak kek akeh dhewe. Kang Pomo Pak kowe iki ndelok video. Delok nggon thumbnail nek Mbah Pomo barang Kayak nganu. Apa pas ngarit delalah ya rezekimu Kang aku ngono. urung kok bendelok. Aku lali sampe ngomong aku arep gunamu nyapo iki. Arep ngewehi apa meneh ya aku ora kelingan nek ngewehi ngono. Alwi nganti apal Mbok Desiti anggere mesti aweh-aweh. Panganan. Iki sarep diberne iki. Iki arep nggone Mbok Desarti ya urung rampung, nggone anu neni kabehan rata. Dulure karo tanggoku mbuh pira kemah. Ben ngrasane. Ben ditiru barang. Ya lho ora nganu mengharap imbalan. Ngono ki delalah ki ya Nur mbuh jambu mbuh blimbing iki aku ora pedhet ki wae delalah Nek iki. jambu blimbing tanggane kabeh duwene alpukat. Apa ora bareng to mbane wong-wong bareng apa ora wong? Mbuh, ngono aku dhewe rumus aku sing woh. Nek jambu ki nganti saking akeh. Ning Facebook iki wis akeh wong online. Iki longko iki terae, sik rodok longko. Lah mbuh ngono aku nek kari dhewe. Ya wis tak terus. Ya sama-sama. Mister. Wes balik terus ganti kostum meneh lah wong nggo midi kayak ibak-ibuk. Gunamu engko ngarep. Heeh. Alhamdulillah. Dandane apa toh, Lek? Bram, ki Bram, pakaimu Bram. Sing sitok ndak, sing sitok ndak. Sing dua kayaknya Mbok Disarti. Nah, sama. Kayaknya Mbok Disarti nganu kene Pak Deno. Oh, dong gilingne jagung toh. Kang no. Ya Kang kok imbunan dhewe ya Kang? Kuwi alpukat. Matur nuwun. Sama-sama. Wes terus aku arep ngene. Model-model dhisik. Heeh, matur nuwun. Ya, anu bene bagian titik-titik men rata. Timbu. Dokokno, heeh. Kok nang jero beras. Lak gampang mateng. Sama-sama. Lah karne bapak urung. Heeh, jare.
Celun Kakong. Kuat ora botok. Iki lho keh Kakong. Enggak apa-apa kuat. Celun. Assalamualaikum. Kakong. Kong. Kakong. Kene mburi. Padhe. Mama tak nggone Mbah Iwah sisan. Celun. Panengan aku. Lep Kakong ning ndi? Heeh. Kon nyekel Pakde kalau gek kon nyimpen. Enggak enak itu. Enak. Wih, sama iki. Heeh. Ya kuwi sing oke ya gur bapak. Liyane yo dibagi. Nek Kang Supri ning kono. Yen ternaun Mbah Iwa ya. Ayo. Wis dhewe lho. Tak tamakne kok kene. Mbah iki anu kon ngimbu dhewe ngono ya. Ayo, Mang. Kalau enek montore ketok kan. Iso tapi. Mbah iki kon ngimbu ngono. Ndang. Ayo. Ada. Tapi ya entah. Heeh. Kulon omah lho. Oh, kulon omah. Heeh, kulon kandang. Pertanyaan enggak? Iya. Cilik kan Setekan. Oh, setekan. Kowe iki mbotong men. Siger ya wes tak terus. Neng. Kayak tak kon kayaknya Supri marah anu Yuna. Diimbu ning beras lak mateng di. Alhamdulillah motor-motor beras. Ada kono anu plastik ngono wae mah. Engko malah ngember aja ning plastik. Wae yo plastik Di- kayak mau Diler ning kerdus ae. pataram mateng. Mateng. Oh enak lho Kong, kayak sitok rantek lho Kong. Tak pilih yang gede-gede. Nah, tak ndum wong Heeh, wong akeh lingkungan mbok wong viral emang. Kayak terus dulur-dulure Bapak Irjil kabeh, sak putu-putune. Mbak Guci wis balik. Burung. Kayak terus anu ki mau siwa ya tak kae. Siwa mburi. Pakai piro? Loro sing gedhi. Lah wong kemo lho sing tak pilih ning gede-gede ngono sitok-sitok beran. Ben penting rote. Wis kesel kuwi jak ndum-ndum ki mau seneng nek kon ndum-ndum ki mau. Ya, lah.